Dah. Le muni ngangge sandangan apa? Muni tali. Nah, terus huruf apa? Aksara apa? Lo. Langsung G. Terus tunggal malih. Lele. Sinten sing leres, Cung? Yang benar. 1 2 3 4 G. Lemu kepripun wonten sing ngaten lo. Terus dipepet terus mau disuku wonten sing ngaten, Cung. Nah, anu niki leres apa lepat? Benar apa salah? Nggih, sing lepat sing pundi niki nggih? Nah, lemu men muni kudune pepet leres nggih, tapi aksara lo boten pareng di gentese napa? Dados sing leres niki nggih. Lo ngo. Ngaten? Niki muni napa niki? Lajeng sinten sing leres, Cung? Setunggal kanthi wa kata alhamdulillah. Ragu nggih sing aksara ra dipepet re. Terus aksara ga disuku regu. Sinten sing ngaten? Alhamdulillah. Mboten wonten sing niki sing tepat pundi? Ra pepet boten pareng sing leres napa? Pocerep muni re. Terus ga disuku ngaten? Sinten sing tiga-tigane leres daya? Alhamdulillah. Sampun kita lajengaken.